Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Para kanca monggo padha ilenga, kabeh manungsa wis takdir sing kuwasa. Sedaya nasib urip ning alam donya lan ing langit saka Allah kang mulya. Manungsa aja gampang menyerah, terus detungo usaha lan pasrah. Terima wae apa sing dikei saking Gusti Allah Ilahi Rabbi. Apa sing dikei saking Allah Ilahi Rabbi. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Para kanca monggo padha ilenga, kabeh manungsa wis takdir sing kuwasa. Sedaya nasib urip ning alam donya lan ing langit saka Allah kang mulya. Manungsa aja gampang menyerah, terus detungo usaha lan pasrah. Terima wae apa sing dikei saking Gusti Allah Ilahi Rabbi. Apa sing dikei saking Allah Ilahi Rabbi. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Para kanca monggo padha ilenga, kabeh manungsa wis takdir sing kuwasa. Sedaya nasib urip ning alam donya lan ing langit saka Allah
kang mulya, menungso aja gampang menyerah, terus ndedonga usaha lan pasrah. Terima wae apa sing dikei saking Gusti Allah Ilahi Rabbi. Apa sing dikei saking Allah Ilahi Rabbi. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Para kanca monggo padha ilenga, kabeh manungsa wis takdir sing kuwasa, sedaya nasib urip ning alam donya lan ing langit saka Allah kang mulya. Manungsa aja gampang menyerah, terus ndedonga usaha lan pasrah. Terima wae apa sing dikei saking Gusti Allah Ilahi Rabbi. Apa sing dikei saking Allah Ilahi Rabbi. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Para kanca monggo padha ilenga, kabeh manungsa wis takdir sing kuwasa, sedaya nasib urip ning alam donya lan ing langit saka Allah kang mulya. Manungsa aja gampang menyerah, terus ndedonga usaha lan pasrah. Terima wae apa sing dikei saking Gusti Allah Ilahi Rabbi. Apa sing dikei saking Allah Ilahi Rabbi. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah.
monggo podo ilengo kabeh menungso wis takdir sing kuwasa sedaya nasib urip ning alam donya lan ing langit saka Allah kang mulya manungsa aja gampang menyerah terus ndedonga usaha lan pasrah terima wae apa sing dikei saking Gusti Allah Ilahi Rabbi apa sing dikei saking Allah Ilahi Rabbi.